ajar kowe Max. Sabar Yos. Nero kan wis njaluk ngapura to Yos. Kejadian pas kae salah paham Yos. Wes Max, wes Yos. Wes aja do gelut mbokan. Ra urusan. Dorangan kowe Max. Alah iya, aku malah glepak iki. Sebagai seorang kiper, aku harus bisa menangkap peci Max yang mabur. Hap, hap. Kita berlima adalah sahabat Yos. Nya Max rasake. Untal kuwi sahabat. Wes Yos, Max. Asmu Yos. Pleng. Rasake kuwi Max. Loh. Aja pisan-pisan we Max. Nyebut jenenge Nero nang ngarepku Max. Isa-isa tak enteki luwih saka iki we Max. Ngerti ra Max? Apa peduli kowe sapa Max? Aku ra wedi.